diteruske meneh iki ndak waktune engko selak ngoyak ya sindene dhewe sing urung muni sapa anu sapa jenenge iki Tatin ya Tatin diunekke puter wae engko rak muni yo Tatin arep nembang apa sing gumyak Tin ya sing gayeng-gayengan ya mengko gek terakhir si Rido Sutresna iki heeh Mbak Rido ya ayo apa Tin anteng gak mau napa nggih Pak lah apa sinden kok napa nggih Pak sinden ki duwe perbendaraan tembang werna-werna nggih Banyuwangen oke pengendangnya siapa Banyuwangen apa biasane mawon apa biasane iki biasane napa to ayo biasane apa ayo sing suwe mboten muni nggih sing suwe ora muni apa ora disetel kok kon muni gelang alit Pak hah gelang alit nggih ya gelang alit ya langsung mawon nggih langsung ya kena tak ndentung nani wah kaya ngono kok ngerti gending gelang alit iki ora kuwi gelang alit iki sing tiluli ling ting ting temlang kuwi gugur gunung wah apa gelang alit iki sing klintong goblok kabeh penempur-penempur kan semene goblok kabeh goblok oh iya wah dan wis yo manut karo pengrawit bae yo
Ora joget blas kenduangane angel raja-majama itu. Tak tung ngono wae wajan. Ayo nek kendangan Banyuwangi asli ngono kuwi. Biasane kae kepenak sing nek ngendang-endang sing biasane kae. Kae ora tekan Banyuwangi, kae ning tekan Banyu Meneng Cakrawijayan Sleman. Lambemu ora. Ngomong kok sapenake dhewe. Iki Banyuwangi angel tenan nek dijogeti. Iya. Nek meng wayang biasa ngene iki tangane meng loro tur meng dua dimensi ngrekoso terus. Ah iya.